Bos. Ngatur sapa wis diatur panitia kok. Sapa nek bocah ditatur tuwe kok ditatur bleseke pisan lho. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan Rama. Rama sapa? Rama no maling. Rama iki kowe. Oh ya. Duh, ora buyar. Anakku serak kepoyoh-poyoh kae lho. Ngaturaken sembah bekti mugi Sik. Nek Rama iki kowe, kowe iki. Lah nek awakmu Aku mboke. kowe aku. Hah? Oh, ngono lho, Cil. Dadi Iki Angling Darma Bathik Madrim. lah aku Begawan. Ya. Manik Sutra. Yes to sembarang. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng sak panjenengan. Podo-podo. Hah? Podo-podo. Kok tipis iki piye? Umum umume ra. Ya padha-padha. Kowe wong piye ning dadi?